He Abdul Qadir Tuhan kang luwih suka maring sukma jati lawan Tuhan suka maringan keputusan iya Tuhan setingali ing pejabaga Tuhan bersama Tuhan yang benci duwe pangandika ing salmin basa ingkang para wali iku sedaya ing isa Tuhan sami sausik ngucap gawas iku tanah kahasi sasapune gosiku tanah kadalang kabdalo angling satana nyata satul kotir jelani yana kabrang yang wedil oleh berkah enggaos punika lawan cinarita sesama puning makanan awas lami bapak imang sedikit menengaunya yang dolkot direnjeren tanah sadaya nyata negas mapana punika sadaya kalingan dengan satu kodir kumpulan doa ya kalawat mali-mali dua mengasah sakawo amali ingin nalika ikut sebenarnya ngucap ingin sakit para wali satu ini pada sekai ngapal yang dirangkakan sikir isun sedaya mudaki karena para wali maka sebang ngapal sedaya sanjo tapi bakal tiang itu pada saking oleh aku ngapkan tu aulia kang linanggung bani cinarita kakang melenak sabang ulang sangai nata ing badat mengadai kisahmu angutus ing desa rum ajlaman at maling narendra kisah pakai pelajaran anak sekolah meninggali mari anak sako mapan wus ina uruhan anak sako yang alim-alim setepat sehat pira-pira anak ini maka raja mengumpulkan sakapai kamar kisih tugas sekolah kepala nasoro maka pandetannya sorok yang mendekat ini narendra angadu-ngadu susuran naksabok panetan nasrani sawijitanana maka pada sekabeh kesini mengatakan naksako cinia dening sang aji malam muji lenjung dengan naksako makawus lamil-lamil darah naksako tumingan ing punani putane Sri Bupati kang majikan cawarane ayo lawi anak rakau kali buat dening kas perantang kena netak kuring
makanak sako mapating narendra nada maring sangkudik kinarya garwa angin serina rapati datana yang doe mangku anak sako sing anapeti agama nasrani papan yang sako rewat kalian berangin dadia kurang labat agama nasrani kotor